Macai adik wedok. Gol. Keacuan. Ora manut ora iki arep Mas Tapo. Nggih, Mas. Lah omong kudu basa saiki. Aku nek diarani mbokmu ya pakmu iki. Domongi mireng napa mboten? Mireng Mas Tapo. Mas Tapo nripnatu manut. Ya soal gaul lek bar digawe didumbah sing resik lho ya. Nek metu-metu apik iki soalé. Soalnya. Sing kono lho kok kok jebret. Boleh ning ndi wis. Boleh ning sing menang mantang to, mantep lho. Terus top ini kupluk kan di nang temu. Kan jekek bledak-bledak ngono kuwi. Coba deh ini tuh. Tunjuk nih. Ini yang lebar itu tali tapi. Manut. Tak pacak sing ngurus. Anak-anak muda zaman sekarang. Lek bijine bijine. Ngono macaki kok cah nom. Kesane Kok kadung kok nganu gak sabar to. Wis seponeh. Ditinggal apa piye? ini. Lah mana tuh ora? Kok heeh. Mas. Apa ada tikus kembangnya? Piye? Lah bibiran di mengke. Rene ada rene. Pacaran. Kurangan Mas Pingi. Wedok. Rene saya bibiran benak nih. Si urung jas iki. Duh. Dia anu to, di topimu. Cupluke sing apik ya. Nentemu. Digoleki makane, digoleki ra sida cicak. Ana nentemu ka kowe. Ya Allah. Mama. Kemarin ga. Temu. Salah kebangetan. Kebangetan ketemu kono. Piye? Kebangetan ka. Kayak mending ngono.